Ijiku molong Dampyak kumragut lamai Pinarung rapyak watang anggati Ku melarang bai soraeku moro Bataruk pesona ewadyaku mulus Memandang girang-girang Juga tandang-tandang Semangka kakakku mereka Seru pernah Oh sama posiyoko Nama karya angkat Karya ning bocor Tri Adi Budaya Pak Wade Mas Bimaya ayo lo ya Lalu baiknya apa sentuh kang menika wonten panjenengan Bapak Maryuni. Ayo. Was Rido ayo ko oh wah ya iki lho Tri Adi Budaya Mbak Astu sosis Matur nuwun Mas Abel. Mbak Astu, wis pancine awake iki kepenake mojok. Ayo Mas Sutri. Mojok yo.
mangsa rene aja ngedok gawe koleh samar disawang kancane aja dipikir yen lagi naksir aloke wong ora tombo aja yo lalamatan tasikan kanggo sujanan nuli kapitaka sing padha ndelo jumbono rasamu sing lagi dulu yo maca lalamate nyamake ayo kancang ngayahi karyane kaca kene kene gunung tanggang gawe saya rukun bebarengan rukan jene lila lan legawa kagemuyaning negara siji telu papat maju papat diulang-ulangake mesti enggak rambune holopis kontol baris Lopez kontol baris, Lopez kontol baris, Lopez kontol baris. Sayo yo, sayo ay, yo, guys, untuk kayak gitu dan yo, oh, ijo selain ijo loh has ya, oh wes Ya. ya iki ya oh. Ya. Au. Yo. Gas. Yo. Ye yo. Au. Ye yo. Gas. hey hey Yo. gas no eh ho gak tias hey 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 ha yuk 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 yuk
Jajali to jajali. Lancir kuning mung tansah gawe pikiran. Pring gede dinggo sulingan lancar kuning mong tansah dadi pikiran yen ketemu jantungku nganti deg-degan wiwitane dheweke ngajak tembungan lambene sinikar jambe lancir kuning apa wis ana sing duwe aduh lae atiku lah kok mangkene yen kelingan eseme lan dununge godhong suro ketemu rose yang dipikir tunggal rasane yo dik yo paribasane yen ora weruh karo dheweke senadyan sedina wae ning ati banget kangene gedangku tonggo pakan manuk manuk manyar banter mabure yo dik yo banter mabure yen kepetho jebo mantuk aku samar piye dadine dheweke wis ana sing duwe Kene. Janjane dek aku wis rindu. Ya. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek jamane samono. Runtak-runtuk anane ra ono liya. Aku balen. Ora kaya nganggo teklek kecemplung kalen. Timbang golek dik sing apik luwung balen.
ngelani jiwa raga lan ati. Jane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling di jamane semono rontang-runtung anane ra ono liya. Mas Deni Sara kaya nganggo nek-nek kecemplung kalian timbang golek dik sing nyawung balen. Sabar mas, mbok aja gampang kesusu. Yen kesusu tundane wis mesti kliru. Abang dik olah bali wis tak atur. Ya. Tak baleni jiwa raga lan ing ati. Sabar mas, bola-bali wis diaturi. Yen kuwi wasane mburi. Balen. Megah. Gilirannya Deika Octavia. Oke, lalu Ki Pujo Sport untuk malam hari ini, matur sembah nuwun Lekcek untuk malam hari ini. Kerja sama pun sesarengan Mas Deni. Yo. Oh, hey.
sebagai orang dewasa usia muda tak nampak padamu di kau yang terakhir di kau yang terakhir di kau yang terakhir oh Carmila Carmila, Carmila, oh Carmila Carmila, Carmila, oh Carmila Carmila, Carmila. oh Carmila Ayo, yuk, yuk, yuk. Mak, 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 mak.